Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji surat Al-Maidah ayat 6. Perintahe yen salat iku kudu wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain wa in kuntum junuban fattahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadum minkum minal ghaidi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wal yutimma ni'matahu 'alaikum la'allakum tashkurun. He wong-wong mukmin, nalika sira kabeh arep padha sembahyang supaya padha wudu, padha ambasuwana rai ira kabeh lan tangan ira kabeh sartane sikut lan ngusapa sira kabeh ing sirah lan ambasuwana sikil ira kabeh sartane kemiren loro lamun sira kabeh padha junub adusa jinabat dhisik dingin. Lamun sira kabeh padha lara ora paring kena banyu utawa nuju lelungan utawa nuju hadas utawa anggepok wong wadon utawa jima nuli sira kabeh ora nemu banyu tayamumo kanthi lebu kang suci usapa rai ira kabeh lan tangan ira kabeh. Allah Ta'ala ora ngersakake gawe rupa nanging ngersakake supaya sira kabeh padha suci lan supaya sampurna nikmate supaya sira kabeh padha syukur. Wallahu a'lam. Mekaten perintahipun Allah surat Maidah ayat 6 nek salat kudu wudu rumiyin. Subscribe manfaat. Barakallah.